Bhinneka Tunggal Ika Tanhana Dharma Mangkruwa. Wallahumma fiq illa aqwai midorek. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Gusti berkahi. Mekaten lan semanten atur pambanggi harja saking keluarga ingkang hamengku gati lumantar ingkang wiranting pakurmatanen Bopo Sutrimo ingkang binayang kari dening Bopo Supardi Cipto Wiyoto dalasan Bopo Timotius Sujadi. Para tamu kakung putri ingkang wiranting pakurmatan salajengipun nimake badhe sowan malih para kadang campur sari Sekar Anom lan ugi para kadang Sinoman kepareng taos pasugatan daharan wonten arsa panjenengan lan ing bilih wonten arsa panjenengan sampun samekta daharan saking kepareng pun ingkang hamengku gati Bapak Ibu kepareng resepi pasugatan kanthi mardu mardikaning penggalih. Kayune Purwosejati pangira kiblat godhonge meka rumembe apratopo kakuwon kembang lintang saloka Surya lan tengsu asirat pun lan udan puncak akasa bungkahnya pratiwi oyote bayu bojro lakon wetah Banyumasan kayune Purwosejati minangkani pamundutan nika request saking Pak Haryono sampun ngaturaken Pak Har nggih mugi dadosaken rena ing penggalih kalanipun para kadang Sinoman para kadang Pramulati sowan wonten rasanipun para rawuh lan sepisan malih nggih bilih wonten ngarsa panjenengan sampun samekta daharan kepareng resepi kanthi mardu mardikaning penggalih sinambi mriksani atur panglipur saking para kadang juru panglipur wonten Kang Memet Kalagundang kaliyan ugi Ki Dalang Ari Prasetyo monggo.